cuy. Wah. Wes nyapu kong sholat Oh iya cuy, jare Pak Ustaz lek pengen rezekine lancar, selain kerja ya kudu kambah kambe wong liwat cuy. Kudu kambah wong liwat mari ngono ya sholat cuy. Mbak pacaran yo asik. Eh, <laughs> cedek lek Talon bojoku nek sak nek minta aku dijiwiti wesan. Tuman mripate enggak dijogo mitingone. Poh aweh cuwi, mese-mese bajiku spot. Nah, tenan to? Lho kan, bajeku spot, <tumun>, mantap cuwi. aku iso tumbas bajeku yo, Mas Agung Naga song. sampean kan Daihatsu Mas kok mau mau Toyota eh Mitsubishi ki piye to Mas <laughs> nah, Mbak cantik cuy Mbak cantik cuy Mbak antik cuy Mbak cantik pacaran yuk Aduh bablas saya cuy Oh ya cuy jare Pak Ustaz mong kon cuy lek umpamanya pengen pengen rezekine tambah akeh Mbak cantik pacaran yuk <laughs> Senyum cuy senyum lek kok kadoan Ah prawan mah ngono kuwi, jai jaim cuy. Wah, montore apik cuy. Oke loh. Wah. Montore montokoplingane cuy sing apik cuy. Enggak Supra X cuy. Supra X mah <laughs> Supra X mah atumpanku cuy. Gemblor dek pisan. aku montor Supra ini, ditumpain, kok polisi tidur ngene, maggedeg ngono. Gatimangu aja orang menit tuh cuy Masa aku laku ngomong ngeceriwis wesowi Lel <tutut> <tut> Divisi antar jemput SD Islam Ma'arif Garom Blitar Poke Poe <tut> <tut> iwak cuy Poe Ora Pas Kacau mata nek. nganu cu, ireng cu. Iku ngene ta menggae dop, ikunge yo keng biasa ngono. Poh, mari kamasan bae. Mas, wah oh, mari kamasan len. Nyapo emang mambengi cu? Mambengi yo turu, marane bodho nyambet gawe terus kamasan ben wangi cu. Sampean mikire mesti sing ngeres-ngeres. Ngerti ngono tak gawene sapu cu. Ben mikire enggak ngeres. Ya ra cu. <laughs> Aneh-aneh. Cuy, live wis ganti teok ini, ben rejekine tambah oke dengan salandua yo. Salat tenang, ojo-ojo meh. Wah, ho ho Poh kalen. Sing digonceng ndi ayu iki. Pak. Kilok, kilok, kilok poh api cuy iki Aku pengen tuku ngono kuwi cuy, tapi duite kok aneh. Ya wis ngene gentenan ya cu. Sampeyan tak dongak-dongakne iso tumbas dari Haju, lek tumbas nang aku 085706043303. Terus aku iso tumbas Honda HR-V ya cu. <laughs> amin amin ya kabul alamin.